wonten Gladen itu mangke sampai tepuk gending. Jadi kalau perjalanan kami Gladen dino, berapa satu tepuk kiri, gending wonten itu mangke. Waktu semakin dia langsung mangertos, dipun itu nasi suara, itu bentengi suara, itu pemanipun, semakin naik sekarang yang gitu langsung mangertos kan. Nah itu kasih kita kalau ini kita, kasih kita itu bebas. Makanya perbuatan gending, kemudian panjikan kalau yang berumpokon dan berumpokon mengikuti rasa gending kan. Ya teman, nanti dari kami boten. Jadi dari itu, mungkin saya bilang kasih tahu untuk dipun jalan, kalau juga lagi, mungkin nanti terus mungkin hari kat rumah bom dan mungkin kalau saat itu itu waktu itu. Tapi untuk saat itu sakit malam, sakit seperti kepala ini, kepala. Garingnya sendiri bisa ke, makanya pun karena penjagaan itu menopol, mungkin disenangkan dalam ini. Monggo banggakan bapakan naik pengalaman dengan para itu dan dosa dari keadaan siswa dan dosa kalian silaturahmi gitu. Namun mana dengan proyek kisah itu berapa malah aku lebih tahu tentang kisah. Malah sambil wonten nggih. Oleh wonten dalam beneringan kita nggih Yoso dan Desa Sinten wonten gambar boten. Nggih. Latar hukum monggo misalkan berdebat kemana yang menuju apa lagi dipun ngerti. Jika sampai kelompok kan yang menggali monggo. Monggo kepada saya salib kami keluar dari salib. Jadi sampai kami sampun. Bapak sudah kerjakan itu satu di sini. Boleh. Bapak Ibu kasih betul ikan Yesus awan, betul dari SKPD, Matur. Jadi variatan mikro melalui menggunakan dan variatan panggilan mikro itu tetap dari kami. Normalnya dan untuk kabar dari ekonomi kalau kita bukan ngantar saja dari pelakon. Aku sakit kata itu variatan dari variatan. Kami sikapi dan bapak yang pernah dari mikro kami nanti jemput dengan kelompok kami malam. Dan malam berikut khusus ada materi tergabung Solo sekarang kalian al-kapal posaran. Kapal posaran dalam arti teknis karena membahaskan sebagai dua acara, yaitu teknis. Sekarang di mana kami ini Solo meniko, dan membahaskan gitu. Saya pun kemarin langsung praktek langsung belajar itu Solo tos. Jadi kenceng ngomong dan ngobrol itu kalau sudah kudu selaras kalau gamelan, kalau lawan si gamelan. Nek itu kan sintah, si langkah. Kira-kira dirasami. Makanya bersama kalian iringan gending, maka saya gunakan. Maka menyenangkan bagaimana benar merasakan suara itu minta pun yo, itu tos, gitu. Dan nanti sih menilai sesuatu dan jambak saling mengingatkan saya itu, tapi malah saya. Dan itu saya mari. Namun selanjutnya kita belajar konten jalan. Orang kita syukur 10 menit ketika jadi konten. Apa kita menang? Kita belum mau. Apa pambuko kontrol mana beli kita pun belajar. Siti aneh ini, siti aneh sing setiap si mau terus berbelajar di rumah. Itu tinggal lagi. Mereka belajar kelompok dari kelompok itu tinggal. Terutama kami memahami masalah aksara-aksara kadang-kadang mereka aksaranya A, gitu. Itu dibuat apa? Nah itu mungkin sering belajar, mari terus. Nah, rumah kaya, rumah pokok. Nah, makanya itu biasanya rumah kaya. Gitu. Jadi kalau
Samsun sing kira-kira ora dadi tenan itu sematan penjenengan nggih. Kula pinten mangke nggih sejarah penjenengan nalika ndek pariyasan nggih kula pinten nang pesan iki ora nang pariyasan nek kajaba ora tutup ngene nggih. Kula jalan kabeh tutup ngoten nggih. Ayo sudah mana-mana nggih. Nek kula ora paham nganti boten Pak kalian sing dadi kula dipun prayogaken rawuh. Ngoten nggih. Pados mangke sami kos. Saya kadang-kadang iki lho kunjung iki pun aku. Cara ajarane ya ketinggalan gitu ya. Ketinggalan. Yang akhirnya merasa sulit. Ibu enggak iso. Ini tidak sadar. Maksudnya tidak masuk akal itu aku enggak sadar. Sing gede kan bisa itu tidak. Mila dari Bapak Ibu kadang masih dari pun nek kira-kira Pak Presiden menang. Ngopo sebenarnya itu kalau proyeknya sangat bagus. Ini Pak betul-betul sakit laut dan budidaya, Patus Pangerosan itu ajarannya apa toh? Nah itu dari begini sih dibawa apa sebenarnya pada pengetahuan budidaya Patus ketenangan. Kadang-kadang kan laut, kadang gitu. Patus kok bodoh ketinggalan. Insya Allah, SDW punya proyek kan memang berarti makin hasil yang besar. Peluang sebalik, ingkang malam Senin bimbing dalu kelompok sebelas. Lajeng malam Rebo kelompok kali, malam Sabtu kelompok tidur. Saat papan pun kelompok itu jauh saya pakai to. Dunia misalnya jambak, datang begini sakit, datang dalam penjenengan, makin batasan bisa sakit. Kalian serap lobby dan besok organisasi BCC harus kita ada sebenarnya atas jadian itu berarti cuma ini bisa ya jadi pakai ngertos berarti BCC yang misalnya ini sinau ini gitu tambahin apa awet bimbingnya yang sudah bikin baru lengkap pun sedangkan kita lihat ikut menyaksikan saya jadi bukan yang produktif. Saya mungkin deh salah satu testing untuk kampung saya itu pertanyaan. Jadi bujuki tinggal mereka kan kurang tapi dua alasan kok. Kejutan melakukan bingung. Jadi makin lain dalam pendidikan itu siapkan ada sentuhan meskipun kali tinggal kagum jadi sebelum nanti lulus mandi pun banyak ada itu kan dia makin masalah yang penting mau masuk dulu penting makin gak ada kabel ini kabel data itu harus sakit kami apa mencapai jurusan ya syukur ada yang itu apa yang berikutnya masalah ini sama konten yang lagi, enggak tinggi. Malam Senin kelompok sedap, malam Rabu kelompok kali, malam Sabtu kelompok itu. Sabtu berbeda nanti begitu, beberapa aku lagi. Jadi kalau contoh pilihan lagi. Konten baru ya. Di itu namanya konten kelompok masuk itu konten kelompok kelompok kan kalau ini dalam biasanya ini nah kita biasa kelompok semangat yang ini pengalaman yang konten paron mereka buatan gerakan mereka ibu atau bapak langsung lagi mereka dan beras itu ndek dan itu nanti langsung
kos bab cacaan itu. Kalau berias yang bagus itu ada 3 kategori. Dandanannya apa? Ya. Yang kedua, tahu upacara adat. Yang ketiga adalah ngerti waktu. Waktu dari itu kan bagi penjelasan kan. Upacara adat sekarang dalam simbol apa? Kan biasa. Terus. Upami itu kata niko lagi. Ya terus niko melalui beberapa tempat yang sejenis. Dengan izin suami, jadi kalau kita lalu, namanya mawon, mulai dulu tempat lalu sudah merokok. Dan itu sekalian aku berias jadi dipaske beriasnya pas mau ngatur yang madu nanti pengantin itu kan malah saya nanti pulang ini jalan bisa gambar yang luar biasa, jadi cerdas. Mungkin di pertama tahun itu ya pertama, oke. Cuma kami di awal-awal biasa itu mungkin istilahnya itu garansi. Mungkin sudah diminati final, mungkin betul jadi paragian. Praktek langsung mungkin yang kurus ini, yang jatuh tuanya, jatuh mantene, jatuh alhamdulillah, ya biasa. Betul gitu. Nah, tapi mungkin cara kayak menjadi kayak menjadi maka merangkum dari materi-materi yang terjadi, lalu kita praktek paradigm sini. Paradigm itu loh banyak mantene, jadi dapat umumane, jadi semapak desa, dan dapat desane, dan si polos gulung keres kalau itu masih sobi, gulung keres itu. Nah, kamu cari semua itu, gimana kan sesuatu apa nih, gitu enggak? Terus pendidikan melakukan itu pemerintah malah hebat. Terus pun kagumi mengkondisikan antara posisi mantan dan betul-betul luar biasa sakit mengkondisikan. Soalnya kadang-kadang ini jelas orang ini bisa soalnya kadang-kadang karena waktu kita pergi bujogornya ngajak orang jam 10. Mantan itu sekolah selatan belum jadi atau terjadi. Mantan belum jadi malah. Coba siapa yang disalahkan? Jadi itu enggak jadi itu tadi Bapak semakin sinergi. Jadi bareng-bareng bisa mengendalikan. Ya Allah, kalau yang itu gak benar sampai sepas jam 10 kali. Jadi muncul masalah penemuan itu boleh. Gila sih ya. Boleh waktu newal cacaan jam 10 jam 7 tadi pandu lingkungan. Itu dibawa. Kemana anak-anaknya satu jomblo ya sepanjang ini itu Bapak Ibu sekalian itu kita hormati. Kemarin aku bermadani memayu diri saya semua itu membuat semuanya yang terus dingin macamnya masalah pokok. Kasih apa diri? Itu dia, nggak boleh sih. Pun orang aku sih orang pokok pun. Ya apa lagi selalu dalam orang boleh. Jangan boleh jangan. Mungkin aku baru orang. Ini kata dia, belas. Hari belasnya, belas dia. Niki mangke kula berdasarkan ngantos tekan pasrah nopo pun pinampi. Menika pas saten bentuk kek materi ini. Masih majingaken halaman 3. Sak semumpul manten budi jiwa sampun rampung. Sampun gantos ngadhipun. Tulang katonipun pambiwara manten putri. Apa nggih? Pun. Halaman sekawan, Pak. Halaman sekawan. Sak sapunipun dipun wau. Nggih, keluarga katonipun Manatacara, sak sapunipun pengantin putri lenggah wonten sasana rindu. Nggih, harus madhep lenggah. Lajeng wonten madhal pasilanipun. Duta Saraya pamapaking pengantin agung. Iku nek wonten perwadani manten arep menika, masalah mesti papak. Ngoten nggih. Nah, papak jenenge Duta Saraya
Ngeten nggih. Dan iki peladani para pecorong dan iki kalau seluruh pengantin putri sampun lenggah nganggo loras ingin berdiri lenggah piambakan kanthi sekeca ing mangan. Langkung wasitaning para dadi cara ingkang sampun kakit dening para wangsa. Tangga putra sita sang buta selalu singar papak manten. Pakai tenanan nggih. Bunyi yen pun Bapak Sukamto mongko ngajak badan luhur kepareng badhe madhal pasiran tumuju dhumateng parawanipun penganten kakung. Wondene penyakit tetangga kalih kanthi binarum umeling ladan penganten. Penganten sakit apa-apa, nanti sing gampang dimilih kaya iki ladan penganten mawon. Ladan serang yo. Iku mboten sah dicondro. Ringan ngene ora dari ora dicondro. Kudu diaturi pun tindak Pak Anton dalam bisa papak ngene manten tenan. Kaya iki manten apa butuh sare Pak Anton satu iki ngene almarhum kakung. Nggih. Lah make bab manggil didol tembangan yang kalih sekolah mata disebut Pak Manggil wonten materi kearifan lokal. Itu termasuk kearifan lokal. Nggih. Terus mungkin untuk tambahan materi kearifan lokal, di antara seperti itu. Awet budaya wonten mriki, wonten Ngawi niku enten sekolah manten di Mas Kang dulu tenan ya. Ada beberapa sansipun banyu, tidur, menika terus kembar mayang. Itu mungkin wonten materi kearifan lokal wonten mangke. Berarti tak mangke. Ini polisi kearifan lokal. Berapa teman itu mangke. Ngeten nggih. Mangke. Sebenarnya saat ini Gusti nopo di Pak Pemimpin mawon. Enteng apa iki? Enteng kok dipenak ora pakai pokean parodo ngeten nggih. Terus tulodo atribut manungsa Desa Saraya badhe nyuwanaken penganten kakung. Saat Pak Anton niku nuduhi papanipun penganten kakung, lan kakung kalian sedaya panganak penganten sebagian dipun jak lebet. Iki katapane iki duli para lenggah kakung putri ingkang disimpulke Pak Prawan. Satus penyanipun Bapak Sukamto, luwih penyanipun Bapak Sukamto disambut demikian kemudian ingkang disimpulke para penganten kakung. SDGyo karo waraken penganten kakung saking Palawan tumuju ing Sasoro. Inggih punika lumanaping penganten kakung nyaruduk brokat dan sentono. Iki maksudnya kadang-kadang para penganten iki ngarep penganten nggih. Amuyung binarung ladan Indonesia. Pun ada licen muni lajeng penganten kakung Pak Anton lan mau ngarepne diwanake penganten kakung kalian persiapan kan badhe maslahaken manten. Awit dicacakane pasrah nomone manten permadeni niku sak durunge temu manten. Ya ini lung tinampi. Sok kula mongso nek panjenengan mrangulani pasrah napa sak bare manten, mangke wonten materi kearifan lokal kula tambahi. Ngoten nggih. Harus sakniki wonten sing aneh. Nampa ngilas Pambadyarjo. Wonten nggih? Wonten materi wonten. Mila mangke wonten tambahan kearifan lokal nanti tambahin materi itu, nanti mikir mawon. Bagus itu dengan ikuti apa jadi pakunya permadani nanti lagi. Ya, mawon. Pun, tulodo atribut para pecorong badhe pasrah sinambi penganten kakung. Ya, pun dalam nggih. Siap. Iki boleh dalam manten. Iki kaya manten wis jumeneng daek kalian taruh nggih. Kalian singkat masrah nih. Nah, para lenggah kakung putri kados samangka panjenenganipun Bapak Juri banget masrah nih. Sapa pankaring yo meneh
panganan pengantin di Nopo sing ngatur kali. Sami pengarap mengambil sami nggih. Panganan pengantin kakung lekas video badhe ngaturaken liwat masyarakat secara pokok masjid iki pengantin kakung katur misanipun Bapak sendiri dari Soko, ya. Dengan hati. Ingkang punika katur dari pun Bapak Juri, ya. Ingkang pasrah kasuman dan suwung. Bukan boleh mana akhir ini teman dari kita tadi. Kita teman dari timbul. Nah, Pak Juri sudah meneng. Sekali sing nampi bisa meneng, nggih. Biasanipun mangke satu wonten Tengoro, wonten Sasmito, yang nampi bisa dipun aturi ngeten. Wonten salpeting lapor lapangan Jawa Tengah Jam. Sampai kecil nampi seperti pakaryan. Milo sing sae jadi mriga iki sampai kudu nganggo kubu karena utawa rapat tani media. Saya terus pas tadi di Buya itu kudu ngajak jatiro. Aku kudu bagian apa? Biasanya kan waktu dipasang panitia tertentu, yo aneh kendaliannya sulit. Kalau kenapa? Sing pasar sing nganggur, ya, sing nopo yo nganggur. Nek wonten rapat dulu, karena itu ada kompetisi yang bisa dikondisikan oleh panitia. Ngeten nggih. Monggo jadi lu nanti lah posisi materi kapur jeneng gitu. Nek antek kesenian dia gitu loh, rasane. Kan itu. Ya. Bisa terjadi semaput barang materi lanang. Tulodo pasaran pengantin kakung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenengan Bapak Darmojo ingkang mbantu dulur wonten madyan kaitan dengan pamusinta. Jadi Pak Darmojo itu sing nopo? Iki nopo? Iku kudu disebut jenenge. Nah, si pasar Pak Anto, ini si nopo Pak Darmojo. Satripun kula matur mengat posing hati wonten asa panjenengan. Lagu puji kula ngaturaken syukur wonten asa dalem Gusti Kang Agung. Di saking dengan pulau bangsatipun keparang kempal manusia satu hati dalam yang askesan untuk matian budaya tinggal dan buku ganti pinanya kalau dan tepi sambil buat diri posing hati perlu aturakan wonten aso penjenengan bunyi awet saking pulau biji monggo duko saryo Jundoko kinen kamarakan sebelum barang pengantin agung ini sekarang sepoko mulia sasi. Kalau pengantin agung sampun sampo dari tapi ibu terwangi ingkang punika sumogo. Sekarang sepoko mulia sasi ini pengantin agung mulu aturaken wonten asa penjenengan Bapak Darmojo. Bebaskan sawergun masa siap jawa sumogo beralasan sendiri. Namun, hampir pilih suatu pulau sekadar, pangan karet kaku, wonten kirang susi lamin kromo, liwat kirang cuko sito, sobatun modu kaping bosobo, ingin boten dan cukomo, labet pulau dan gono, kalau selamat ingin boten kalis saking kalpatan, bukti pendidikan pun Bapak Darmojo. Rasa kami agung samudra bangsa. Ing wasono rahayu sedya kalsane pendayu kula dherek asam. Hayu rahayu ingkang sarwi ingkang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah Pak itu Pak Anto ya pasrah iki. Nah iki gedhe nopo Pak Darmojo. Namun itu kudu dicatati dalam sik kali pasrah. Kanthi terwon berdanipun Bapak Darmojo yang di masyarakat secara umum sasri katurun ngesanipun disebut ingkang mongko kamati. Sosial sarenipun ingkang mulia. Salahipun pasar barikat lampi danipun Bapak Soeharto langsung dan subuh dulu. Terus berhenti. Sampai yang kaki sendiri
Semoga panati pasrah mengagum dari pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikan ibu bapak termojo ingkang mugi hamba wajib luhur wonten madyaning budaya agung ingkang pantesinta sopo. Duniki mengganti kasih sedaya luhur sabi penyanipun penjenengan saged dados berpokal ing sesama. Mugi prapapun diparing budaya agung kangge para suci ing rek mardawaning budaya terus. Kami punika pasrah panjenengan nenggih pangayaken kula abdi. Kula abdi begini akan nggih begitu napa kula abdi. Ingin salajengipun badhe kuwasaraken ingkang driji maosaken panggih manten anut kelampahan foto upara adat wiji dono ingkang sampun sineter disorengken vaksin ulama. Ingkang menika panjenengan semau nomor dan sampuraken kasuwun tansah panjenengan bahan ingkang dan punika hingga paripurna. Ing wasana wonten gunyak kaling pranapi kula ingkang boten nuju roko. Kula mengajak lumrahipun bangsa ingkang agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tadi praktek waktu diundi urutan meneh terus sedikit belum sah. Pak Sukar. Oh, oke, enggak Mas Din. Engkang tulodo asal pengatakanku wonten niki namung assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika upawi dipun tambahi terus engkang cakakin fadilah terus pundi Bapak monggo. Masih dirasani Cacat Matur suwun Mas Jajan perhatian wonten pandangan menapa mungkin paring panjenengan jadi baik penghormatan awet menika wonten salebet upacara nggih pun salebet upacara benten kalian menawi sampun wonten ing panitia kula sampun matur maka gunjang kados kula dhewe den kesaken upama pasrah napa sak bubaitemu nggih apa sing napa ngrasakake pambagiajo maka wonten materi kearifan lokal niki bae kangge panggih-panggih mungkin nderek napa wontenipun wonten bumi ngoten nggih alat paket menika setunggaling upacara nggih upacara sakral mila menika kedah boten kedah palu boten kedah ngoten nggih langsung manggil waktu kali-kali dari bergerakan publik dan dari kesakan atas kepaduan itu awet maknanya pasrah sak bayar pun berbeda nek pasrah sak dulu temen itu memiliki pasrah kandung temokin manten pasrah yang kandung baru dipun panggilkan ini kalau mau sore pasrah sak bayar temen manten kalau pasrah panggil tak terus pasrah ngundang bikin pasar itu nanti persoalannya datang dalam riko terus nanti orang kali-kali Mas Gi bukan sih sementara bukan sih ini sementara mengikuti bulan saya itu makin nggak lacak lagi insya Allah mereka mampu kangen dasar begini dan makin bisa merayakan itu dasar-dasar bahasa sastra yang begitu bicara insya Allah itu bagi mengundang yang lain gampang mungkin dan tadi diri nanti mungkin langsung bagi. Coba karena nambah
Mas nggih. Alhamdulillah nggih. Pun sakniki praktek monggo. Kiri lembek. Kelompok juga ini, salah segala maju. Sini pun boleh, si derek awak jangan boleh, si derek situ. Nah, ini. Baca. Oh, gitu. Monggo, kebetulan Pak. Pantai Putri. Wonten ngajeng Mbak, wonten ngajeng Mbak, seribunan. Pak Sekdes mari. Bu, Pak Sekdes. Pak Sari nggih. Oke Pak Sari. Turun ke atribun Pandiworo, Pantai Putri dari Diji. Dipun maos terus juga tribun Penonton Solo. Pandiworo. Tulodo aturipun Bapak Guru temanten putri badhe mijil saking tepas wangi tumuju sasana rinendo. Saya terima Pak nggih. Monggo. Para tamu kagem putri ingkang satuhu luhuring budi kados pengantin putri Hangenyo Hamlulur Sakiro Hamulas Wadah Miwah Wadono. Hamulas Wadono. Hamulas Wadono Miwah Hangadi Busono Hambek Bilik Hambek. Hambek Bilik sampun paripurna SD Griyo badhe hanapi hanapi adat Idi Widono ingkang sampun lumampah wong dene ingkang kepareng hamembani pengantin putri inggih panjenenganipun Ibu titik-titik dalasan Ibu Titik. kanthi punika kalaksaning sedaya kasumanggaken dumateng para ingkang piniji para lenggah ingkang bagya mulya mijilipun pengantin putri saking sasana tepas wangi tumuju ing sasana rinengga binarung mengeling kertawan puspa warna Nggih, salah setengah nggih sekarang coyo bareng. Iki jeneng gede nggih Pak nggih. Nggih, judul gede. Jadi ketawa suara itu judul gede. Nah, nggih. boleh sakit tidak akan antaranya akal Mungkin terus. Nggih. Dan Pak Sari ya, entos sing ngandel nggih. Tojo, Panandro, Panandro pengantin putri.
Wijining saking sasana Tepaswangi tumuju ing sasana mriku. Pinarung sawananing katawang Puspawarna Sekar Tejo. Oke, salah setengah ya, Pak. Salah setengah. Sisa ini. Pinarung sawananing katawang Sekar Tejo. Gondo Arum Gondo Arum. Ana gondo arum lumrah Banjarsari anggabani jroning sasana wiwaha. Nulya rawuyan ana tejo hanggemu mawa prada tubuh punika tejaning penganten putri ingkang injil saking sasana Tepaswangi tumuju ing sasana Ringo. Pantasin busana mimba busananing pamaswahi nata tinon saking Mandrawa tinon saking Mandrawa kelebihan abdul mobil pating cewara kanthi kilat ases kiri. Tapi kira kiri. asesire amuncang kanginan Dewira Lumaksana pengantin putri membat marga kuningan ing wareh Banyu. membat marga kuningan ing wareh melok ing kono melok ing wadana melok ing wadana sulu aglar kanthi kecara binyabar. Sumaring nedra andamar kanginan lumaring sari ro sinembah lumaring sari ro sinembah indahing busana akarya juga ing para ingkang samya hamiyat Pranto madyaning sasana wiwaha ambyat kang tumingan kaget. Pranto madyaning sasana wiwaha kaget kang tumingan sang sista resmi nenggih sekaring pawiwahan ngawuningani para tamu kang putri wis kebak anggabar kanthi nebak jroning pawiwahan kanthi handaya pancak sujaning pandapi miwah bali winangun Pancak sujining pendamping bali winangun pancak sujining pandapi miwah bali winangun dari Eropa sebenarnya. praktek unggaling Praktek undian ingkang diuji. praktek undian ingkang tinuju marma tumanduk ing raos ingkang tumanen ing kalbu yayah dinodong jroning wadaya kelem karoban ing mamanis tuhu tantu mawa cinitra ing ukara tanggaping sasmita pambaning pengantin putri nenggih panjenenganipun Ibu Ita saha panjenenganipun Ibu Sri Rahayu arsa mrakistesaken lenggahipun pengantin putri ing sasana winangun Hangrantu laksitani tata hadicara ingkang musriyantam kawistara lenggah anggara laras pengantin putri ing sasana rinengga sinanding patah sakembaran ingkang tansah samakta. Sampai kelompok itu pun 3.
Yo ini pasrah nampi kalian ingkang MC Pak Guru. Monggo Bigo langsung wonten ngaji mriki. Sudah balik. Bapak yang tengah kami kan pasrah, kan nanti penjenengan jangan pun. Kalau mendapat kalau itu semakin betul ya. Diwakili dalam di Pulau Jawa. Dan ada tak bisa ngomong-ngomong ya. Ini aku dari mana tahu di bawah. Kalau bayangin kalau ketemu mantan kayak gini. Saya berkata niki gandeng sik gladi kalau jangkapi produk berlawas iki. Tapi niki sampun marang kok mboten dituwas iki. Itu mungkin. Ngantar saya motor iki. Kita sampai di TNI. Assalamualaikum. Betul sama. Dan gambarnya dalam ini ada di bawah dalam ini di kerjanya. Tulodo aturipun Panoto Joro. Sasampunipun pengantin putri lenggah wonten sasana renenggo. Medal pasiranipun Duto Saryo pamangging pengantin gabung. Kawistara pengantin putri sampun lenggah. Anggone laras ingkang merebihipun lenggah piyambakipun kanthi piyambakan kanthi sedaya iman. Angrantu laksitaning Toto Hadijoro ingkang sampun kaget dening para kula. Tanggaping sasmita Sang Duto Saraya. Niki panjenenganipun Bapak Sabto mongko ngayahi jiban luhur keparing badhe medal madat keparing badhe madat pasiran tumuju dumateng paleremanipun pengantin gabung. Wondene buyane tuangga kakalih kanthi binarung ungkring ladrang kapang-kapang ladrang pengantin. Ladrang pengantin. Kayak Pak Angkom biar apa sih? Handphone. Pak Angkom komune kakung. Itu bisa disuarakan. Terus jangan Pak jalani. Tuladipun Panoto Joro Duto Saryo badhe nyuwaraken pengantin gabung. Nuniki para lenggah kakung Gusti ingkang siuboing pagebagan. Tuladipun para Panoto Joro
Duta Toyo Badi nyuwanaken pengantin kakung. Niki orang ingkang kakung putri ingkang sinuhun ing kahormatan. Kados panjenenganipun Bapak Sutanto miwah panjenenganipun Bapak Sukar sampun dumugi ukian ingkang tinuju inggih panjenenganipun pengantin kakung. Esine griya arsa nyuwaraken pengantin kakung saking Mareman tumuju ing sasana wiwaha. Ingkang punika lumarahi pengantin kakung Indaruyung para kadang sentana binarung unggaling ladrang ngujeng. Nuhun. Dimeni lajeng mantenipun swaragan nggih kalih dimasange. Terus bareng wae. Bari mantenipun tekon saking arep Tulungan Parotoro bari pasrah dinapi pengantin kakung. Para lenggah kakung putri atau sampun sabekta panjenenganipun Bapak Sokar saha para panekaring pengantin kakung. Lajeng sedya badhe ngaturaken liwah masrahaken sekar cempaka mulya sasrik. Cempaka mulya sasrik inggih pengantin kakung katur ngarsanipun Bapak Imam. Sekalian kalian ingkang ngambung karso. Ingkang menika katur panjenenganipun Bapak Imam. Kalau semagaten sumangga nur. Maksudipun Pak, ingkang punika katur panjenenganipun Bapak Imam, Bapak Imam nggih. Ingkang punika katur panjenenganipun Bapak Imam. Kasumagaten sumangga nur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Bapak Darmojo ingkang panjenenganipun Bapak Masam ingkang wajib luhur wonten wadyaning kawiwahan ingkang pantes sildasana. Kuliki saderengipun kula matur menggah sing ganti wonten ngarsa panjenengan. Lampun rumiyin kula ngaturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung. Inggih awit saking panjenengan kula tansah dipun keparengake kempal manunggal saperlu hanetepi darmaning agesan wonten madyaning budaya. Ingkang dahan punika kanthi pinayungan kalaharjan tebih ing samikala. Wondene wosing gati perlu kula aturaken wonten ngarsa panjenengan. Nuninggi awit saking kula piniji mongko duta saraya. Tundhakon kinen halapaken saha nyuwanaken pengantin kakung inggih sekar cepaka mulya sasri. Karana pengantin kakung sampun samekta badhe netepi upacara panggih ingkang punika sumangga sekar cepaka mulya sasri inggih pengantin kakung kula aturaken wonten ngarsa panjenenganipun Bapak Marsam bebasan sawergung asesirah jalma sumangga borong kaleksanane sedya. Amung hamba pilih sowan kula sakadang panekaring pengantin kakung wonten kirang susilaning krama miwah kirang subasita saha tuna dukaping basa kula ingkang boten hanuju prana labet kula kang lenggono kawula sakwantah ingkang boten kalih saking kalepatan mugi panjenenganipun Bapak Marsam kersa paring agunging saputra palaksana. Ing wasana rahayu ing sedya kalaksananing panggayuh kula derek asesanti hayu rahayu ingkang sarwi tinemu. Wassalamualaikum warahmatullahi
warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi dewoto cetha panjenenganipun Bobo Buddha Bobo Imam Angge Muhammad Raken sekal cemboko mulya sasri katur wonten ngarsa bini sepuh ingkang atur wonten ngarsanipun bini sepuh ingkang mongko pinampi saha sulih saringipun ingkang menggugati salajengipun pasrah balikan tampi panjenenganipun Bobo Marsam sumanggaken sumoga nuwun. Turut panampi pasrah pengantin kakung badi-badi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Bobo Imam ingkang ugi lan wajib luhur wonten marjani bebayan agung ingkang pantes sinuwun. Munggah lekas pembahasan sekian saking panjenengan saged dados tepo paluti ing sesami mugi mula dumateng bebayan agung angging nyamasuti ing rahmat dawaning Tutus kanthi punika pasrah panjenengan nenggih panganten agung kula tampi. Ingkang salajengipun dadi kula aturaken ingkang piniji margisaken panggihipun pengantin alur lampahan tata upacara adat niki Bromo ingkang sampun sineker saha ingkang tasih mangka. Ingkang menika panjenengan sumangga adat sundha waktu kasuwun tansah njenengi wibawa ingkang ingkang punika ing bawah nigati ing saya wonten boyakane panampi kula ingkang boten jorono kula amun tumadha lumanipun pangsapa ingkang agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. gambar itu habisnya terbentuk sampun saya pun saya akhirnya pun panggilan sampun duduk betul-betul retori hampir pakai masak rasa selalu rasanya sih jadi kita ini kalau si anak itu belajar asal masih belajar bisa kok saya saya lagi iya saya bisa mereka balik langsung pun 3 kawan bagian itu ikan dapur panggung sinten pasar lagi. Saya sebut memang di peradaban di mangkik di tengok negara itu. Lagi saya
tumuju Sasana Rindu. Pertama karo berikan satu luring bumi. Kalau sepakatan bumi anekyo, aku sariyo, aku laswatono biwa hati busono, aku pilih sampun payuno. SD beliau dari anak diadat di Widodo, ikan sampun lumapa, unjingan kebarang hangobani pengantin bumi. Jadi materi ibu kita, kalian ibu Wiwi, dalasan ibu Wiwi, kami beliau kawasan yang sedio, kasumanggakan dumateng poro ikan ini. Poronya ikan bagi beliau. Biji berbadan beli saking Sasana Temaswangi, tumuju ing Sasana Rindu. Binayon mengalir ketawa puspawarna. Binayon suarane ketawa puspawarna. Orang berdua berperan dan sari. Angkat bagi beri Sasana Wiwogo. Doyo kawuyan ono tejo hakawun ngomong probo. Tuhu kurikote jahine pengantin putri ingkang injil saking Sasana Temaswangi tumuju ing Sasana Rindu. Pantes busana miwah busananing Parameswari Mata. Prameswari Mata. Tino saking Mandoro. Ambil nomor batu nomor kadilan asas suri. Amujan panggilan dari Roland Solo pengantin putri. Mambat Marco meninggali lari. Melewat semua adilan adi kecono binaban. Sunare itu adalah kaminan. Lumaring saniro sinembruh indahnya busono akal yo ngati ingkang ora ingkang samiwa namian rumian pramadyaning Sasana Wiwogo kagiat kang meninggal sang sisto resmi linggih sekarang pauwahan ngawuningan boro-boro tamu nato putri wis kebak blabar angepani jroning pauwahan kaki handoyo pancak suci pandhapi iwah bali binangun pratemu nyaning kang dinuju marga kumandha pras ingkang tinemu ing kalbu yayang dinopo jroning margaya kalem karo bating memanis tubuh lan tuwono sinito ing kutha tanggapun sasmito pangbating pengantin putri linggih panjenenganipun ibu kita saha panjenenganipun ibu Wiwi arsa panitisaken lenggahipun pengantin putri ing Sasana Rindu. Anggaran kitane kota Hadijara ingkang wis ngantang kawisara lenggah agono laras pengantin putri ing Sasana Rindu sinanding patah sanembaran ingkang tansah sameka nuwun. Kawisara pengantin putri sampun lenggah agono laras ingkang wedinipun lenggah piyambakan kanthi sarita ing mana anggaran kitane kota Hadijara ingkang sampun kaget dening para kulawangsa. Tangga perintah Sito Sambuto Sarawira niki panjenenganipun Bapak Sukarto monggo ngai disibah dhuwur kepala badhe wonten Pak Sulang
Wonten ing hamiati tonggo sekali. Wonten ing hamiati tuanggo kekali. Kanthi binarum uling landrang kapang-kapang. Nuju Poro yang kakung putri ingkang sipul ing penghormatan kados panjenenganipun Bapak Poro yang kakung putri ingkang sipul ing penghormatan kados panjenenganipun Bapak Sumanto miwah panjenenganipun Bapak Santo Sampun dumugi ukian Purwodadi kakung putri ingkang sinuhun ing panghormatan kados panjenenganipun Bapak Sumanto miwah panjenenganipun Bapak Loro sampun dumugi ukian ingkang tinuju nuju paliremanipun pelatet pun pengantin kakung Estri Bio Alson wanaken pengantin kakung saking Palerman tujunging Sasono Wibur ingkang punika lumrahing pengantin kakung ingkang punika lumrahing pengantin kakung Dinarupun Koro Kadang Santolo Binarum Ungeling Landang Wilujeng Purwodadi kakung putri kados sampun samekta panjenenganipun Bapak Sukanto saha para panakaring pengantin kakung lekasi sedya badhe katuraken miwah maslahaken sekar Koko Mulya Sasili inggih pengantin kakung katun lestaranipun Bapak Bapak Santo sekalian ingkang mampu gadi ingkang punika katur panjenenganipun Bapak Sumanto kasumanggaken sumono nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Bapak Santo ingkang mbawaken gugur wonten madyan pawilahan ingkang satus sinuwun. Nunggih saderengipun kula matur menggadha singati wonten kersa panjenengan lan nunggih kula aturaken puji syukur wonten kersa dalem Gusti ingkang Maha Agung inggih awit saking panjenengan kula tansah dipun keparingaken kempal manunggal saperlu hanya peti netepi dagane abesar wonten madyan budaya ingkang dalam punika kanthi pinayungan kahadap tebih ing sambigala wonten sing dadi perlu aturaken wonten ngersa panjenengan nunggih awit saking kula piniji mongko duta saraya Cundoko kini anglapaken soho nyuwanaken pengantin kakung inggih Sekar Cepoko Mulya Sasili karana pengantin kakung sampun samekta badhe netepi upacara panggih
ingkang punika sumangga sekar koko mulya saseling inggih penganten kakung kula aturaken wonten ngersa panjenenganipun Bapak Santo. Bebasan sawet agung sawet gung anugerah jalma sumangga borong kalsanipun sedaya kalsananing sedya anu habu pilih sowan kula sakadang panekaring penganten kakung wonten kirang susilaning Rama miwah kirang Subasita saha tuna dungaping basa kula ingkang boten hahukrana labet kula hanunggono kawula sawatah ingkang boten kalih saking kalbahan di panjenenganipun Bapak Santo Kersa paring agunging samudra panasani ing wangsana rahayuning sedya kalsanipun penggayuh kula nderek asesati hayu-hayu rahayu ingkang sarwi tinemu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi Widrawata Cetha panjenenganipun Bapak Sumanto anggenipun maslahaken sekar kepoko mulya saseling katur wonten kersanipun Kini Sepuh ingkang mampu panampi saha suli saliranipun ingkang menggugat salebetipun pasrah badhe katampi panjenenganipun Bapak Santo kang sumanggaken sumangga nur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Bapak Sumanto ingkang rugi nangemban wajib luhur wonten madyaning budaya agung lungkang pantes sinten nur inggih menggah ngetas kukasing sedya lurus saking panjenengan saputra dados tepos pauting sesami mugi mulaka kono dumateng bebrayan agung anggennya maksudi ing leh mardawaning budaya lurus kanthi punika pasrah panjenengan nggih penganten kakung kula tampi ingkang salajengipun badhe kula aturaken ingkang piniji marang titisatun panggihipun penganten anut lampahe tata upacara adat widiwidana ingkang sampun sinenten saha ingkang taksih lumampah ingkang punika panjenengan sumapana para kadang Santoro warga kasuwun tansah anjenengi wiwahan ing kalenggahan punika ingga paripurnaning hati ing wasana wonten boyak bayuning ing wasana wonten boyak bayu ing panampi kula ingkang boten anujubrana kula amung tumadah la lumeberipun pangaksana ingkang agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah program beliau kasuskan juga dipanggil dari itu dari itu alhamdulillah sangat baik. Kita itu sangat abad ya ini kita ini. Kita itu lancar nih, kita lancar nih, baik. Nah pakai disebut
wonten gladi di itu mangke dipun siapaken kados menika. Mangke tiga orang nggih. Iki rambut dadasan nggih. Jadi kalau bisa langsung nih waktu pertama sinten 3 orang masuk nggih, lajeng kampung ada saleh nggih. Satu satu. Jadi nggih, kadang bapak lagi kan sama lagi ada itu. Kalau suwun sak berapa saya kon dalam grup ya enggak lagi. Oke, sebagai saling nanti dia saling belajar nanti malah lagi sangat khusus untuk kelompok-kelompok itu menguasai. Nanti lagi. Nanti di bawah aja dia, alhamdulillah satu saya sangat saya tahu sama pakai apa tidak ini kan. Itu kan orang tua abang sangat pasal dari apa tidak orang ini. Karena kalau asing belajar asing maos, insya Allah nanti kaget. Tapi kalau dulu saja itu kan dari mana sampai itu dua sekarang boleh belajar nanti. Habis mandro itu untuk saya ini nanti saya disebut tidak panggilan. Nanti kalau dari itu kan dulu sakit dari kaki terlebih dahulu. Jadi kalau kita lebih kapan perasaan, insya Allah tahun kemarin juga saya dua itu menjadi makin jadi saya bisa disebut nanti. Jadi ibu sampai kali pegawai ibu ya sih. Orang makin benar langsung jadi terus lagi masuk sebuah orang. Ngaten, matur suwun. Wassalamualaikum.